apa terus kesempatan ini. Oh, iya lah, kos-kosan. Kotane tak nggon kopis. Nah, ini cek wis Wis ora nduk biasane sing bisa Ini ora. Kowe ra wis pasrah karo aku. Karo anakmu saka metu. Yo. Aku mati jenengan iki. Yo. Iki luar gede anak-anak kan. Gede mesti anak-anak kalau duwite. Iya anak-anak iki perkarane apa ora perkara medhiri ora. Aku yo ngerti wujude ngono kaya kaya Bu. Sing apik. Ya apik karo aku apik. Nanging saiki ku sing marai iki apa perkarane? Marane iki moh sudah moh mangan rambanan. Moh ikan ijo-ijonan. Terus dipangan apa? Jaluk mangan daginge menungso. Iya jerawat. Jerawat itu bisa Iya kan, iya yu, aku percaya. Nek metu iki anak iki percaya menungso. Nang nyatane bukti ya ono. Lho, sing ngono iki aku karo Kundes. Kundes saiki lho dipaksa karo Joko Merdu. Kowe iki ngapusi apa pancen tenan? Biasane wong lanang muda iki juga nek Kowe, ayo seneng. Wes kene kan. Aku ora usah dibayari ora apa-apa, ora usah upaye ora apa-apa. Nek aku saiki wis emoh rumati Joko Merdu. Apa sano karo kowe ae kan? Lho dhewe iki sing kurang kaya aku.
Kira simbol, simbol pada Orang kita nanti kaya mau najan aku lesu. Aku bakal batuk kalau simbok itu. Simbok sing dengkol aku saban sasi seperti. Terus apa sing tak sandal kalau aku batuk marang simbok yo wong gelap. dari simbol. Mergor mongso gelo. Harap bapak iso anak-anak nanging ora iso anak. Apa bapak wiwit cilik nganti gedhe